Nganu smart friend. Oh, smartphone kabeh kena ya. Tapi yo gak maksudnya yo gak marem. Jadi malah malah bisa nih. Gak bisa ada kayak gini. Kucing gini. Iya. Iki ulangannya bro, di ini ya ini. Di. Tapi mulu kok. Sewu. Eh? Cok, nyicil motor skupi gila. Halo. Gak bisa numpak wis. Dicekel. Tak jeli wayu 5000 iPhone gosok. Gosok. Ya kan bar ketemplung banyu tuh. Bener kan iso makan tak cek sih kameranya demek nyetrum. Dan cok iya apa iki. Langsung tak dol. Tak dol payu 7000 ini bakul bali return mesti dibeli lagi kok nyetrum sak wanimu piro wis ngene to. 5000 tak col ning. Berno lah. iPhone 13 iki 13 setengah kurang aku 8 setengah iki. Cicil. Tak cicil. Kancok, kancok. Umat tau. Kau wei romo panah-panah bujul ya. Sing, cing, du, sing wis hudi melayu-melayu mah anakmu sing barep mas. Udah kok hudi melayu-melayu. Itu. Itu. Iya nih cing. No atau cing. Coba. Jangan. Di mana kok? Di mana sembarang? Lurui, saya mau doli mumat saya ya kita tuh mumat. Besok kerapatku nambah nih kak mas? Kau tidak usah nambah. Ya seneng aku nolak nambah. Cuma kayak kulit. Gede gini ada kerjus gede gini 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 dure oh. Kampi RT racing ini gue tak unggah ini tak aja buri gak tau eh? Ngarep buri gak tuh gak ngasih gue mau unggah ini bisa di wisan eh? Di wisan enak tuh bau itu lengkap kok ini lagi story dia kelanjutan ini untuk apa yang biasa ya tapi dia orang yang apa apa macam yang keren di sini piye yo model lagi nyepel ni lo uang kita sugi ancaman lo pikir nak lo cek main kita main bayar racing tour SMP apa mana tu mas? TK sih kan. Tour kok wis tour? Juga sih no. Kini Lamongan nih bayar 600.000 ya, sak mbok e bayo 1000 ya. Oh iya ditut nih mbok e. Kenai loro ora melok kabeh. Jong juk ana bahasa kelasan jong sak meneh ini. Ning ngarep Rupin. Mur bahasa kelasan loro. Si dawa dhewe sing Pak Puldrat. Baut opor? Mur baut. Oh, cak mure. Ki woi. Monten bayar lho ki. Ki. Ora ge Mbak Sofi. Woi, monten. Monten bayar lho iki. Nyapo we? Deyo. Edson Jumbo ini. Yang kene Edson LGN. Edson Jumbo lho. Ki monten bayar lho. Kak kok monjang. Kamu sekolah lho. Iya main di gitu loh.
Banjar lor njur. Kidul, ya kidul gang. Biyen dolan kuwi Banjar gang sawah. Gang sawah. Gang pitu iki. Gang pitu iki. Gang ngunamu gang piro sing aku mlebu kuwi? Kuwi gang 8, aku gang 6 aku. Aku tak gang 6 aku loratan. YouTube kok mesti blokir tapi. Eh? YouTube kok mesti blokir. Iya. Gak tau upload to. Anu iki sapa jenenge? Santoro yo duwe HP ngene iki, nyar iki. Allah. Kengetan mriki lho, Mas. Apa HP-ne Santoro apa nyari saiki? Ipun nggih. 14 era 13. Kamerane telu iki. Gedhe-gedhe. Kayi takok ning nggon aku to. Enak sih paling ungu. Oh, aku gak duwe ungu. Dadah, cok, apa ungu 8 juta ngono to. Lho Mas, regane normale ora selawe to, Mas. Heeh, Mas ngono to. Tapi gak enek barangi kokonone munda. Mari ngono, duwee mek selawe, Mas, ngono to. Selawe lan. Duwee mek selawe. Alasane nganu, gelen. Alasane iki apa? Ngono kokne bangun. Wis kantor iki. Oh. Mari kono. Iki kan montor ini jai nyontek neh to iki. Ning Pak Kemo kono. Pak Kemo iki. Piye yo, montor iki lek pomone ning kono banter ngono ya, jare kan bobote pembalape kan mesine suwekne pembalape Pak Kemo kono banter-banter ning kono. Tiga rene yo saneh. Jadi tumai bangun iki kuat. 70 pisan tok kae. Wis gak. Mari kono tak wes gak bales. Tekoku sisuke ngono ngune. Ating wis oleh. Oleh kan wis oleh. Selawe, selawe lek ora rolikur. Punjul Mas lek selawe mesine. Ungu to, HP-ne dhek. Bekasi. Oh, bekas to. Bekasi. Yo rolikuran. Ya yo sekitar sak ngono. Tekoku sisuke dhek apa kesusu. Wandang. Heeh, wandang. Lagi iki anu SMK Udai. Apa ne? Pida. Oh. Dari sini iki, dari sini Santoro iki sing kalide. Nek dandan rongko kena dicicil koyo kredit montor ngono ya seneng. Ki abet lho, abet iki biasane ora tau. Gak ngeli duit di ini tak lipat-lipat mungkin rongkongnya mari duitnya di ini syukurannya aku rongkongnya apa-apa gak ngeli duit